tanah endah gumalaring taman sari Kong. Ya. Ah, iki mengko sing kepareng munggahing pepanggungan Ketua Nasdem Nganjuk Pak Heri Widianto mengko ya ngersake minggah wonten ing pepanggungan. Oke. Pun sembarang. Nggih. Lagu menika nggih kula aturaken. Nggih. Kanggo sapa? Iki kanggo Mbak Miranti Mayangsari. Oh, ngono. Iki go fraksi Nasdem. Wah, ya. Yuk didadekke lagune. Gerajakan. Oke, ya yuk. Dados Gerajakan Banyuwangi Dik Niken Salindri. Ya yuk. Bergoyang.
ngono mbek Mas kendang. Di apa? Diseserne. Diseserne apa sesekne? Disesekne. Sesekne. Ah, sesek senengane sing sesek iki. Sing rada banter, sing rada keras. Sing rada keras. Ayo Mas, buat gawe tenanan ki. Ya, Lek nganti shot tenan kita sawer sampean. mergo wis kadung dek niki wis kadung macak cantik kok ya. Wis kadung ndongare nak ngelokne aku cantik. Ihir. wis kadung kebayaan karo jarian. Biasanya aku ora tau dilem. Ndongare ngelem ya. Ora, aku nek kebayaan ini iki lho, aku seneng. Saiki nak usume kebayaan karo jarian. Wale pas aku lugasan berarti ndak seneng aku ngono. Oh ya seneng loh, seneng loh. Ayo, lanjut yo. Haha, yo. Pesek guyu. Lungguh ning apa serapasiran sambur semburan keredomian ambe mangan selonceran lanang wadon uber-uberan. Gending tangan rengok pinggiran pinggir pasisir kerajakan bisik-bisik samayanan maghrib janji urip bareng sir-siran nembe kendangan gending asli Banyuwangi sir-siran nembe kendangan gending asli Banyuwangi. Oke. Pun iki. Sampun. Oke, Sampun Mas. Sampun. Wes lungguh. Ya urung no, lah iki sing ngancani mau undangan Anjir, sinten namine Mas? Ketua Nasdem Nganjuk. Ketua Nasdem Nganjuk. Ya, Pak Heri Widianto. Pak Heri Widianto, terus Nah, katuran minggah wonten pepanggungan. Nah, Oh, biasanya nggih. nek siji munggah mengko kabeh melu munggah. Oh, kok nyeret begitu. nyeret liyane. Oh iya, monggo Pak Heri. Monggo Pak Heri Widianto ingkang lenggah Ketua Nasdem Nganjuk kula aturi minggah wonten pepanggungan. Yuk disepoti Gundul, tunduk. Pak Col Pak Heri gundul. Ya, sugeng dalu Pak. Sugeng dalu Anjir, niki wau kiambaan napa kalih nyunyai? beserta mantan pacar. Mantan pacar. Oh, berarti istri. Siap. Anjir, kok mboten diajak minggah, Pak? Mengke cemburu, Bu. Ibu oh ya ampun cantike. Pak Heri mboten napa-napa nggih teng mriki nggih? Oh nggih, ampun cemburu nggih. Anggap kula anake mawon nggih. Wah. Dipinjam 1 hari. Dipinjam 1 hari. Mboten kula mboten minjam jenengan. Nggih, niki pripun Mas? Oh nggih karep putune. Monggo katuran paring dawuh Pak, sepatah dua patah kata Nggih. komentar pada malam hari ini kados pundi katuran paring dawuh. Apa? Oh nggih,
angsal. Mau ngajak Mas Yogi kalih sinten, Pak? Saya mohon sekretaris saya, Kakak Yogi, mendampingi saya. Mas Yogi iki ora gelem panggah dipaksa. Ayo Mas Yogi. Yang kedua, tetap munggah. sahabat saya, Ketua Komisi 3 DPRD Kabupaten Kediri, Kakak Anto, monggo mendampingi. Iki rada ndredeg lek engko dhewe ngene. Kakak Yogi dan Kakak Anto. Monggo, Pak. Heeh. Monggo. Monggo kula aturi. Monggo Pak, ayo duduk. Monggo Kak Yogi, Kak Anto. Katuran minggah wonten ing pepanggungan. Punika yang perintah Ketua Partai Nasdem Nganjuk Pak Heri. Bu Dewan, Mbak Ratna Wulandari nggih. Monggo katuran minggah wonten pepanggungan. Ayo. Berikutnya Ketua Fraksi saya, Nggih, sinten Pak? Kakak Ratna. Kakak Ratna monggo kula nggih. aturi. Kak Ratna Wulandari nggih. Ben penuh panggungnya. Nggih. Pak Dalang. Nggih. Leres niku, Pak. Biat. Kak Ratna, monggo. Monggo, Bu. Kak Ratna, monggo Pak. Saben komplit. Komplit. Ampun. Mas Dalang. Alhamdulillah. Jadi gantian yang ngasih ular-ular Mas Dalang. Oh nggih no. Tadi Leres saat niku. pembukaan saya di depan sudah ngasih ular-ular. Betul. Ngasih sambutan. Giliran yang kedua ini Mas Yogi. sekretaris saya Kakak Yogi untuk menyampaikan ular-ularnya. Monggo. Ular-ular. Ular piton-piton. Bismillahirrahmanirrahim. Nyun sewu, Kakak Ketua. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini yang saya hormati Kakak Ketua DPD Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk, Kakak Heri Widianto. Dan yang saya hormati dari Kakak Ketua Fraksi Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk, Kakak Ratna Wulandari. Dan yang saya hormati sahabat Partai Nasdem dari Kabupaten Kediri, fraksi Partai Nasdem di DPRD Kabupaten Kediri, Kakak Anto. Dan tidak lupa yang saya hormati dari kakak-kakak DPW Partai Nasdem Jawa Timur yang hadir pada malam hari ini. Dan tidak lupa yang saya hormati kepada semua tamu undangan dan tokoh-tokoh warga masyarakat yang hadir untuk acara HUT Partai Nasdem ke-11. Dan tidak lupa Mas Dalang, saya ucapkan terima kasih bersama kru Panja telah mensukseskan acara HUT Partai Nasdem di Kabupaten Nganjuk. Semoga Partai Nasdem ke depan khususnya di tahun 2024 ini sebuah wujud bentuk kebersamaan kita, bentuk kepedulian kita, bagaimana kita 2024 siap untuk menjadi pemenang di Kabupaten Nganjuk. Dan tidak lupa lagi saya ucapkan terima kasih kepada seluruh panitia, yaitu struktur DPD Partai Nasdem di Kabupaten Nganjuk telah mensukseskan acara HUT Partai Nasdem dengan menggelar pagelaran wayang kulit yang diselenggarakan pada malam hari ini. Dan
juga terima kasih atas semua partisipasi terhadap bacalek-bacalek Partai Nasdem yang juga ikut serta bagaimana acara ini HUT Partai Nasdem terselenggara dengan sukses. Jadi kita mewakili dari DPD Partai Nasdem mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada semua pihak, kepada pihak-pihak keamanan juga saya ucapkan terima kasih. Untuk sementara itu yang dapat saya sampaikan. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini Mas Dalang, Nggih. kalau kakak kita satu senior kita ini kakak Antok dari Kediri, Oh nggih. ya paling enggak nyuwun pejangan-pejanganipun. Oh nggih leres Pak. Nggih. Nggih. Monggo, Pituturipun nggih. Wah, senior menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Selamat malam, salam sejahtera untuk kita semua. Yang saya hormati Kak Heri, kolega saya, teman saya ini, guru saya juga. Ngoten nggih. Perwakilan dari DPW Jawa Timur, teman-teman fraksi dari DPRD Kabupaten Nganjuk, tidak lupa semua tamu undangan yang tidak saya sebutkan satu persatu yang saya hormati. Saya sama dengan penjenengan punya malam ini adalah tamu undangan. Mestinya saya duduknya di sana menikmati penjenengan. Tapi kok saya di dapur di depan ini. Tapi tidak apa-apa. Pertama saya mengucapkan selamat Pak Heri, atas kepemimpinan Pak Heri untuk DPD Nganjuk. Mudah-mudahan saya yakin dengan kolega saya ini, insya Allah Nganjuk nanti minimal nanti bisa mendapatkan 10 kursi Pak ya. Amin. Ya, mudah-mudahan. Saya yakin apalagi ditunjang dengan Mas Yogi, Mbak Ratna, sahabat saya ini ya. Mudah-mudahan Nganjuk harapan saya sukses, juga nanti tentu Kediri juga akan mengikuti sukses ya. Amin. Intinya saya malam ini sebagai tamu mengapresiasi ini bukti nyata bahwa Nasdem juga mewuri-wuri budaya ya. Jadi malam hari ini digelar wayang kulit ini luar biasa, malah Kediri belum ini, insya Allah nanti menyusul. Tadi Pak Heri bisi nanti Kediri gelar Pak Antok, nanti anggarannya juga dari saya gitu, luar biasa ini. Mungkin itu saja ya dari saya, nanti kalau lama-lama nanti seperti kayak lomba pidato dan lain. Terima kasih, kurang lebihnya mohon maaf. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duh Pak, Mugi-mugi Dek Wau Kediri menyampaikan wayangan, mugi-mugi dalange sami. Amin, amin, amin. Amin, amin. Dalang Amin. Nasdem niki. Oke, dalang Nasdem. Oke. Si muda ganteng di sana. Wah, cocok. Terus Mas Dalang, Nggih, pripun ini kados pundi? disuruh apa lagi kita ini? Lho, Kak Anu, Kak sinten? Kak Ratna. Kak Ratna. Mboten menyampaikan. Kak Ratna. Pengen ngerti suarane Iya. Mas Dalang. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Terima kasih sudah diberikan waktu malam ini. Ini untuk mukadimahnya saya ngikut kakak Yogi sama kakak Antok saja. Karena kalau sama senior ini kalau nggak ngikut nanti takut kualat. Pada malam hari ini terima kasih karena atas kepemimpinan ketua saya kita bisa mengadakan kegiatan HUT Partai Nasdem yang ke-11 dengan meriah pada malam hari ini. Saya hanya ingin mengucapkan untuk Partai Nasdem selamat ulang tahun yang ke-11. Insya Allah 2024 menang. Amin. Ya. Amin. Gonge Mas Dalang jan mantep. Makasih. Nggih, makasih Nggih, Kak Ratna. terima kasih. Hanya sepatah dua patah kata saya rasa sudah cukup karena ini nanti kasihan kakak nikahnya. Karena saya yakin panjenengan semua yang ada di sini masih ingin mendengarkan suara sama ini
kecantikannya kakak Niken ini. Saya sendiri juga kagum dari tadi soalnya. Mohon Sama. makaten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo niki wonten pamundutan lagu napa badhe nembang piyambak napa suareng-sareng. Monggo. Kakak Anto ini jago ini. Wah, nggih Kakak Antok. Kula manut dirijeni ketua. Oh nggih. Kula tak backing vokal. Nggih, kados pundi Kakak Antok? Ngene kok Kakak Akbar bertanya. Nggih. Kados pundi menapa? Mun panyuwunan lagu napa badhe nembang, napa request? Nggih, napa beksa mawon? Apa dangdut? Nggih, monggo niki dangdute. sakersa niki. Nggih. Nggih. Boleh. Aja dibanding-bandingno. Oke, aja dibanding-bandingke ya. Nggih. Ketua request ojo dibanding-bandingke. Oke. Sip. Ya. Mangga Mas Tris, yuk joget bareng-bareng ning kene ben gumyak. Dik Niken ikut ya. Joget bareng, oke. Mangga. Yuk, mangga. Ayo. Oh, siap. Yuk. Asta Brata.
Ku berharap Modiar we, ayo. buayamu lah kan dia Tanggapan menceleng-celeng. apa? Mas ora lemas. Mas, aku ki ora guyon. Yo Mbak, Ayo, selamat ya. Selamat ya. selamat, oke. Kayak ngapa serampatnya? Sarungnya dicepak. Sekali lagi Mas Mbak. Matur nuwun. Nggih, makasih. Mas, sarunge Mas, sarunge. Sarunge keri. Nggih, sampun Mas Akbar. Sampun istirahat dulu dek niki anu konco gete kaya wong jaranan gitu. Ayo. Mbak Yula. Heeh. Jumeneng yuk, jumeneng. Heeh, spoti yuk. Heeh. Spoti. Ceko. Yup. Asik. Yuk. Oke. Wilujeng dalu selamat malam. Wilujeng dalu Mas Dala. Oke, iki durung nate ketemu aku. Nggih. Mula ora ono salahe perkenalan. Namanya siapa? Nama Nggih. lengkap. Nami kula Yolanda. Yolanda, nama lengkap. Yolanda Stefani. Wala, Yolanda Stefani. Nembang Mbak Yola. Nggih. Pun merdeka mawon, gamelan apa musik bebas. Nggih. Sing nyemek-nyemek riyen mawon. Oh, jele. Semester pira to Ki Sri? Semester 7. Oh. Lagi itu.
Roket biyen wis entek. Yo, ayo. Nebang napa? Nyuwun tindinganipun pelok 6. Dibawani niki. Nggih. Oke, siap. Wah, pelok 6, Mbah Tarkeun. Waduh. Wah, wes. Mangga pengen ngerti suarane. Sanadyan ta tangkep bumi prasetyanku tan genggang rikma lan nimas kang gemesake Lani Mas kang gemesake. Cucu. Alah. yakti pengen tak tebang ning kakungmu tan lila mesti Yakti pengen tak tembung ning kakungmu mesti ora lila. Terus Kandak kepang grahita angel nggonku muwos yen rina banget nang gana ganti yayi sambung kumo sambung wanci dalu. wanci ratri karya usada kapan
Yuk. Kang Mas Kang Mra saking mure lestarine ape piratine tan ono ingkang nyarupe ya mung akibate aku mau bayangke remuk ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki apa tenan sida dadi cah telu tak ganti dika Murih lestarine, HP pirantine. Nah, iya. Lanjut. mendah baya yen sida murip lan ngendika mesti bagya malya jar lair putri Celestia kang bisa Yuk. nyuara dika kang wes rena. Masuk dangdut slow, Mas Bambang. Oh, Sing gedhe pangapuramu Kang Mas papujangku jejatong hatiku sambungku mung wanci dalu ngrobet dasaremu kelawan Kang Mas Kang Mrati saking murih lestarine api pirantine tan ono ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayangke ramu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki apa tenan sida dadi cah telu tak ganti dika mati up. Ya, tutup deh. Yuk. mendah baya yen ta sida urip lan ngendika mesti bagya Yuk, disaut Mas Bambang. Bali intro. jar lair putri Celestia kang bisa nyuara dika kang les rana
Terakhir ya, Mbak Sri, Mbak Enggar, Dek Petrisha jumeneng bareng. Yuk disepoti yuk. Mangga kersa ya sing kira kompak apa? Hah? Ninggal katresnan. Oh, ninggal katresnan. Oke, cocok. Ya, nggo penutup ning limbukan mengko ditutuk neneh, gayeng neneh goro-goro. Oke, Yuk ninggal katresnan. Yuk.
perkara lagu-lagu lan gegoyonan bisa ditutukake ning paret sanga ya nok ngono ya mak. Oh ngono. Ya grimingane pelot Batar Kun. Ya nutuke lakon. Lakone dawa. Heeh, Pandhawa Darma Wirata Parwa. Ya. Sawise saji marang Bendara, ayo tak derekke yung. Kuku sing tupa kumelun mangantar selaning grana sumarba arom kandanya kandanya sasmita jati sasmita wang siteng dewa bumi gunjing langit kelap-kelap katon leregincanging alis risang maweh gandrung napa di bilawa mlayu-mlayu gawe kaget Salindri aku dioyak-oyak kincaka ora sudi aku ngladeni wong nista kaya ngono kae kewajibanku dadi jago wis rampung malah botoe nesu yen pancen kowe bakal mundur utawa sumingkir mlebu pasar gedhe Wirata wae Bilawa ya yen pancen kaya mangkono
Amuk swara merata, jaya merata gerebutan aku. Sayuta mara saged iwuri ampyaken wong jelo rebutan kaya menjangan mati. Ayo tandingana iki Patih Kincaka Rupa. Saanane wong Wirata maju bareng kroyokan aku. Ora-orane iki grek wuluku sak lomba. Merga kabeh mau lho, iki sapa iki? Enek wong tek cuantik kaya ngene iki. Sapa no? Jenengmu lho sapa? Weh, ngene iki lho, enek wong wedok guyune iki semu ingah-ingih ngene iki. Marai gregeten aku ngene iki, Inggih, paduka ndangu dhateng jasad kula. Kula abdinipun Dewi Utari, nami kula pun Salindri. Lah dalah kowe sing tak goleki. Hei, hei, hei. Oh, ah. Salindri. Ing atase kowe mung batur ning ayumu wis brebeki jagat Wirata. Kabeh nom-noman sak Wirata padha ngleng-leng bingleng hang lelamong kedanan karo kowe. Klebu Patih Kincaka Rupa iki. Mula kang mangkono Salindri lerena anggonmu dadi bature Utari. Tak pondongan ning Kadipaten Kincapura kowe ora bakal tiba aning parang curi nanging bakal tumibeng aning kasur babut cintaku sayangku senukku. Empel. Lambene tipis. Ning dhuwure ana brengose tipis, ndahne nek dicokot iso muni mak. Wah. Aku moh ngono kuwi. Merga ana paribasan. Salindri.